Yudon. Iki main apa? Bounty. Bounty. Yo, kowe yakin nggonoku kuwi nggo andalanmu? Yo. Aku nggo latihan nggo das telu lah aku. Wah, yo. Cip. Aku tak rodok rene ndak ngelong pindah ke Yumi. Ora apa-apa. Di depan. Wih. Kok ngelek, cu. Mau maju terus. Kayak tidur. Kalem bae iki kudu dikalemi iki lek nyerang iki. Pelan-pelan tapi ngincer. Pelan-pelan tapi pasti itu. Eh, aku diperasa sih, Cuk. Aku diperasa sih, Cuk. Cuk, tolong, Cuk. Oke, sip. Oke, Pak. Ini lah. Lambat dia, Cuk. Ana Yumi. Apa nih lagi, Tok? Kowe muter-muter nang anu kok, nang base kok, tenan. Kayak bawur kan ya? Heeh, langsung bayar. Langsung ngomong iki. Wih, asasin. Asasin dikil sih. Sip, asasine kekil. Padha-padha racun kae. Sikat. Asasin, mati. Ah, sip. Ternyata asasine nekat. Nek sak tim ini sok kompak jebule yo. Aduh, nyawaku bongko. Aja dewe-dewe Yumi. Nih wah lagi Yumi, oh langsung join deh. Arsere, hati-hati. Hati-hati karo Asri pokoknya. Asri dhuwur iki. Ayo sikat. Wes. Sip. Yumi bisa nyampah, wah. Nyampah ya, suka. Awas karo robot ditabrak. Nyawaku yo gak setengah ya. Ayo entek kowe. Kencak cilik nyanyi, jenenge dicoba yuk. Kencak cilik sapa? Arga kan? Arga apa? Legion. Ayo gempur bareng-bareng ge. Ayo bareng-bareng. Nek nabrak jan pedes, nek sing robot. Nek iso jangan sik ketabrak. Nah, iki nek tangi dipuk bareng-bareng wae cepet iki. Tiran.
Kantel ya nyawane tiran iki. Kantel tiran iki. Legion. Sip. Yumi aja maju-maju. Wah, tenan to. Hati-hati, Legion. Ayo. Ayo Yumi mundur. Wah. Ojo ngasih nang base musuh. Ojo kuanen. Wah, ketabrak. Jabingan. Sip. Awas ke sniper ke dincer. Oh, wis rampung ya. Blaster mati aku cu. Wow, aku pilih gejrot ya.